Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun wonten ngarsanipun para sesepuh, para pinisepuh kakung dalasan putri ingkang satuhu wajib kinabekten. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Haji Anom Suroto sak rombongan ingkang rawuh saking Surakarta Hadiningrat ingkang satuhu sinuba jagunging pakurmatan. Sagung para tamu kakung dalasan putri ingkang boten saged kawula sebat setunggal hamboko setunggal, asma saha palenggahanipun ingkang satuhu pantes tampi pakurmatan. Para kadang werda ingkang satuhu bagya saha mulya, para kadang taruna ingkang dahat kinasih. Sewu lepat mudi diagung pangaksama madyaning suka ratri kalenggahan pinarengna kawula ngadeg jejer raga saha gempil kamardikan wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang katemben eca sekeca wawan pangandikan punapa dene pinarak lenggah boten ateges kawula nilar ing reh tata krami miwah subasita. Inggih awit maradhapa napa ingkang dados keparengipun panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapak Lardi SH Sarimbit Ibu Indarati. Kawula tinuding kinen hangaturaken menggah raos pangraos ingkang tansih wonten salebeting batos dereng saged kawijil ing lisan sesambetan kalian pahargyan ingkang kagelar panjenenganipun Bapak Lardi SH Sarimbit wanci ratri puniki. Nuwun inggih namung saderengipun kawula nglajengaken matur. Sumangga panjenengan sedaya tansah kawula dherekaken ngunjukaken raos puji dalasan syukur. Wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos, Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit lumintuning rahmat barokah so inayahipun dumateng panjenengan dalasan kawula. Saenggo anjalari ngantos wanci ratri puniki kula dalasan panjenengan sedaya tasih dipun keparengaken kempal nyawiji silaturahim wonten wismanipun panjenenganipun Bapak Lardi Sarimbit ing padukuan Kempul Jati Nganten Desa Tanjung Rejo Kecamatan Nguter Kabupaten Sukoharjo kanthi pinayungan ing Pangeran satemah boten wonten alangan setunggal punapa. Linantar atur kawula panjenenganipun Bapak Lardi SH Sarimbit kepareng ngambali atur ngaturaken wilujeng rawuh sinartan raos matur nuwun tanpa upami. Inggih awit kerawan saking panjenenganipun sagung para tamu kakung dalasan putri wanci ratri puniki. Salajengipun kasuwun pinarak lenggah kanthi sekeca kanthi mardu mardikaning penggalih. Wondene menggah wasing gati pahargyan ingkang kagelar panjenenganipun Bapak Lardi SH Sarimbit wanci ratri punika. Ambek bilih panjenenganipun sagung para tamu kakung dalasan putri sampun pirsa karana sampun wonten cecala warta ingkang binandhunging karna punapa dene kintakawara ingkang sampun kunjuk wonten ngarsa panjenengan sedaya parandene keparengipun panjenenganipun ingkang hamengku gati kawula tinuding kinen hangambali matur. Nuwun inggih pikantuk rahmat barokahipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Sinengkuyung puji pandonga saking sagung para tamu kakung dalasan putri. Wanci ratri puniki panjenenganipun Bapak Lardi SH Sarimbit sampun kepareng hanetepi jejeripun tiang asepuh ngawontenaken tasakuran wali matul kitan utawi ngislamaken putra jalu ingkang nomor tiga ingkang asesilih anak mas Bagus Begawan Yuristian. Wondene ris sampun kelampahan rikala dinten Sabtu tanggal 13 Desember tahun 2012 rikala semanten kanthi manggih kawulujengan boten wonten alangan setunggal punapa. Awit saking punika sanget panyuwun saking panjenenganipun Bapak Lardi Sarimbit mugi wonten lilaning penggalih
saking sagung para tamu kakung dalasan putri kepareng paring puji saha pandonga dumateng anak Mas Begawan Yuristian ingkang sampun kelampahan nglampahi rejang Harnawa Supit mugi-mugi ing binjang dewasanipun sageta netepi napa ingkang dados kekudanganipun tiang asepuh kekalih sageta dados lare ingkang soleh sageta dados tiang ingkang utama tiang sae tiang ingkang pinunjul migunani dumateng nusa bangsa agami sageta tetep bekti dumateng tiang sepuh kekalih sageta ngayomi dumateng kulawarga miwah murakapi dumateng bebrayan agung Allahumma amin. Sagung para tamu kakung dalasan putri ingkang satuhu kinurmatan inggih awit keparengipun panjenenganipun Bapak Lardi Sarjana Hukum Sarimbit anggenipun ngawontenaken tasakuran wali matul kitan wanci ratri kalenggahan kepareng ngawontenaken pagelaran ringgit wacucal utawi ringgit purwo sedalu natas wontene ingkang badhe hanawung kridha ing mangke nuninggih panjenenganipun ingkang tansah winantu sagunging pakurmatan Bapak Haji Anom Surata saha Bapak Bayu Aji Pamungkas sineng kuyung karawitan abdi saking Surakarta Hadiningrat saha rinenggan Swarawati wonten sekawan bintang tamu Bapak Haji Kirun CS saha Ibu Wiwit Widayati kanthi mendhet ira-iraan utawi lampahan Nayarana Krida Brata awit saking punika mugi kepareng panjenenganipun sagung para tamu kakung dalasan putri kepareng hanjenengi saha mirsani gumelaripun ringgit wacucal ing mangke ngantos paripurna kanthi pangajap mugi-mugi sageta dados jampi sayah saha panglipur saking sawetawis. Para tamu kakung dalasan putri ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun Bapak Lardi Sarimbit Garwa Hanglenggono budidayane manungsa ingkang tansah kirang sampurno sanadyan tata rakiting pahargyan wanci ratri kalenggahan dangu saderengipun sampun karancang karacik kanthi tarik-tarik parandene tumapaking ndoto tasih kathah cecer saha cewet langkung-langkung menggaipun panampi pangrengkuh caos palenggahan punapa dene bojok rami namung sedaya namung sak keparingipun mboten saged hamilah saha milih andhap inggiling palenggan panjenengan sedaya saengga mboten saged damel rena dumateng wardaya panjenengan malah kepara damel cuwa wonten salebeting wardaya linantar atur kawula kanthi andhap soring manah panjenenganipun Bapak Lardi Sarimbit mandhapipun dumateng para kadang krida dharma ingkang mongko warangkaning pawiwahan wonten dalu puniki nyuwun pangapunten ingkang saagang-agengipun. Mboten kali puting nolo linantar atur kawula panjenenganipun Bapak Lardi Sarimbit ngaturaken agenging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sanak kadang alur waris tangga tepalih maliginipun para warga masyarakat ing padukuan Kempul Jati Nganten Cengkir Legi ingkang sampun kepareng paring sih pambyantu ingkang awujud punapa kemawon ingkang saestu sedaya kula wau saged nyembadani napa ingkang dados bot repot saking panjenenganipun Bapak Lardi Sarimbit saengga saged kasembatan ing sedya wanci ratri puniki sanajan hambuk bilih panjenenganipun boten saged mangsulaken sih kadarman panjenengan kula wau kanthi tata lair panjenenganipun tansah nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos mugi-mugi kesaenan miwah kadarman panjenengan kula wau tinampi wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos saengga saged dados amal sae saha pikantuk leliru ingkang saagangipun sagung para tamu kakung dalasan putri ingkang satuhu kinurmatan hambuk bilih mekaten miwah semanten atur kawula minangka rambataning atur saking panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapak Lardi SH Sarimbit. Hambuk bilih anggen kawula matur purwa madya ngantos wasana. Kathah atur cecer cewet kirang subuh sita miwah tata krami kawula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Patungkasing atur wedal katur wangsul dumateng pambyawara wabillahi taufiq walidayah
Warido wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Thank you.
Dan sembah nireng ulun ngapurba ring sang murbeng rep kang nikaneng sih ing dasi maweh buku sawegung masih ring belahan yang kaneng mamu cwengwo oong rinjeng naya kaneng rat
Om. Tuteng Rakuto Mo Mangguo manukrah lan sewa sukata Panghus minu Pitono suwuh iku werdine sirna rep nenggi swasana tentrem dhata hangesti pitono iku luhur sirna kang memala mahanane jagat.